Nah, ngene lho guys, ngentengne wesi sowen nek sitok-sitok 250 wis langsung gak sampai sak jam mari guys. Dilek borongan ngentengno situ-situ iku kesuwen Mas. Lah iku sak gendel kan selawe kabeh 250 iki. Tapi dikejar waktu lah situ-situ yo gak mari-mari. Dadi sak gendel sisan lho, sak gendel. Langsung sak gendel. Parno di sana. Ini dari apa-apa 6 apa-apa wes. Hop. Tun. Bang. Up. Pas. Mana
Ini 50 guys, langsung. Gerak nongko terus gerak ini. Si. Terus sana. Hop. Kayak pinggir dewe ini. Hop. Nah, kayak gini kalau satu-satu kelamaan, guys. Ini 50 satu. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 guys. 50 itu langsung satu kali guys. Nah, kalau ngentengno besi sak mene akeh sitok-sitok ya seminggu kat mari guys. Langsung sak gendel sret, sak gendel sret, langsung ngentengno ngene cepat. Kembaku di ngarep mentok lemat kok peyoken. Si Saiful. Saiful.
Kelo. Batang ta ono sik. Aku mapan iki. Rik soleh. Beretan ae penak kono. Sing ndi ana ngisor. Angel nek wong loro lho. Ya iya. Wong telu enak, sebabe sempit nggone. Terus. Terus. Hah? Tak. Kurang gede. Nang kota sego boleh kan, Mak? Tempat sempit. Ayo ini lakukan yang tengah, gak apa-apa. Saya ngenteni lho karo sak dulu. Mae sore kok dengarane gak rene nyapa. Klarisen barengnya pertama jualan. Wong wis beli ngono. Sulit guys, notone guys.
ini guys, guys. Oh guys. Oh barang tok. Oh guys. Tempatnya sulit.